Cek operator mas kapal dulu tambahi.
Ayo Rani Geti. Ya aku. Yuk, ya aku.
Ayo, jungkir balik manira kae. Omani. Woi, sos. Ya. Iya. Ya. Jas. Ya. Jas. Kepleset ger. Oh. Ya, ngapa gendelen lho. Terus. Ya, oh ya, oh, ya. Kalau nyuwun keplaipun. Nyuwun keplaipun. Yo. Oh, biar keslek. Ya. Oleo, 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 oleo.
ya ha ya ya os ya ha sos os ya ha yas Pak bakul jeli tumbas. Jarak karo tuku. ya os ya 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 yas Soale ning panggang kok ning bakul kaya ngono ki, Bu, Pak. Ning panggang mboten wonten sing dadalan ngeten niku. Ya. ya leren sih lah kamu pikiranti ya Kiranti Kiranti mo. Ora kiranti keki. Apa? Pacen tikus. oh ronda malah oh kaku kene iki gone ora salat ra kena kono kowe ra bombo ya ngono lho salaman dulu dong ya kabar baik kan kowe tekan kene iki nyapa iki mau kira yo Bujine jenengan mboten payu. dadi ngene ora iki tak takon kowe iki ado-ado saka kutha Antanegara iki tekan kene kok nyapa janjane iki tak takon aku ora sulak mancing yo lah wong iwake sing kene kok bawal jumbo iki dina baru dicari Mas Jarod itu dugong iki tapi sapa lho iki rasa sembrono kaya ngono sing muni nek kene dugong ya sapa ora muni lho kiwat muni malaikat Stomburi ditempiling selagi lu malaikat Israel ra masalah ra wedi ra apa-apa ampun ditiru bapak-bapak ibu-ibu ora masalah ditiru ya ra apa-apa wong tuntunan iki kena kanggo usaha tontonan barang kok piye ya mbok ya salto-salto ngono lho masa ya kudu ditontoni Nurli lah ora bisa ngono nek paling boyokan ora masalah wong ya wis risukane dadi geanonge kudu salto Mas Jarod ora salto yo bawa jarak salto aku kon ganong yo Ora iso. yo Ayo Jeriati ayo. yo bersama Lek Jarod Stres. Dah. nuwun keplayipun satu yo bayaki kowe lho bapak diulangi le iki Aku selalu ngajak MC sebulan. nek urung budi asal jeleren ngapunten Pak menika vertigo kula kumat aku kuyuk dikontonnya iki kidone jatahmu nek tak kei foto iki ndang lho aku malah nemati omong Diprono aku wis tok ayo saiki ganti Nurli Nurli ganong jari jahanam ya ayo Nur kek pangguan Wis akeh anakku lho, Rob.
selek kowe wae ndang cepet-cepet. Ayo. Genten ku Mbak Nuri bar kowe wis. Ndang cepet golek saweran sing akeh ya. Nek ngapusi kowe meneh. Oh, aku aman-aman tak banjeli wis. Gugur jarikku cah. Ayo Mas. Dalem-dalem kowe gegur kelat-kelat ki ngapa le? Ayo. Nyambut gawe iki nyambut gawe kabeh. Bar iki gek Mbak Nurli. Ayo, nah dirot pisan gulune. Kowe parang marang gulung aku mambung kita. Ora kurang marang nek membengi kurang. Lah nek mambung ini jatuh kaya mau bareng kok kan. Membengi ki top Nurli kudu buate kono lemusire gogrok. Apa iki? Kula nderek binga. Mbak Nurli alhamdulillah boten lolos seleksi. Rikala tanggal 6 wingi boten lolos vaksin antrak. Dadose boten saged dipun korbanke menika. Jas. Ya ampun, itu mungkin aja semoga lados lah. Gaslek. Lho, rak yo lotung. Monggo ingkang badhe paring pados tukon-tukon obat implan. Nggih. Nggih anak terlantar. Mesake kok ngono cek dilantarke dok ngono. Wong tuane wis ngoni jane iki. To. Bojone ayu lho, Rot. Jenenge cintai saling melengkapi. Tapi lho, kene bojomu bagus ya. Ya, gitu Bu. Nah, mboten apa-apa mang lempar mawon Bu. Menika soalnya ganongipun bujek. Nggih. Ora masalah kae lho sing gedhe kae lho. Diparingi Ibu lho. Bu kan salto nggih Bu. Salto Mas. Ayo Mas kendange tok dundang glong. Ya iku wis diparingi lho. Ayo terus dengan. Ayo. Dia. Sinten Bu ingkang maringi? Walah matur sembah nuwun timbang kakung. Aku ngono kok. Aku salto nek mendelik ora nek ajar. Ora apa-apa dadi rezekimu aku ora meri. Ya ora masalah. Lah jan kuwi kan diwarai. Muga nek wis bedhek aku karo Jare dibagi. Kalau selek. Wis. Salto ya, bayang. Heleh, aleman. Ya lah. Ayo toh salto.
Salto sik, kok gak tak goleke bola iki senior Ganong iki pada ngumpul, boten. Nanti ada Pak Ndoko sama Pak Deles engko dijak Kitra Ganong wis. Tenang. Ora sah ayo salto, pokoke kan salto nggih, Bu. Nah, ayo. Oi, Kerat ke bisa berapa? Yo. Nuwun nggih, Mas. Nulikon salto, Bu. Pak. Mungkin nulis salto. Nulis salto ini, Bu. Ya, ayo. Ayo. Pasal nek kelek, Dek. Oke lah. Pak mau le tumbas sekatan putih to Pak kok kula asal sing bosok. Ayo. Kula nyuwun kepokipun. Ayo Li. Kebalik. Ayo. Ana ganong kok sak awak puputrok. Ayo salah klinu
cokot. Lah iya men. Agak berpasang kabeh aku ki. Lek ku pasang 750.000 tak konjukan walik Mas. Ayo. Pamae. Ayo sama isen. Ayo, kula nyuwun kebalipun. Iya. Iya, lha nek iki mah kosumo. Bos, ayo. Bu, ya, bu. Yo nek kok golek duit ki kosong. Oh ya tak jebelang ya Mas. Iya. Yo. Baper, ngendikane baper kaya paus terdampar. Kayak paus gelombang lho. Ya ampun, Pak, nek ajeng nyawer mangsawer Pak Mbon mesake ngantek nyoprot iki kon nek Pak. Boten tegel kula nyawang ya ampun. Ayo tangi. Mata dulu keling to le. Ayo. Ya ampun, wong dadak ayu ki salah golek sinden ya. Sing apik bis telu ngundang sing kentir ta Pak jenengan iki. Lah yo njaluk karo kakung to wong ya arepane kakung kakak kok. Kowe iki kon dadi ganong ora dadi kimcil. Ayo. Iku apa Mas? Ora kulo kuwi saru lho. Ayo. Sallallahu ala Muhammad. Calcul kok ngene iki. Rasa dadi ya tak dadi bae aku ya. Nek ngono sesuk aku rene di Jogjaran gelem Mas. Ya Allah tak bunuh aku tak. Tolong. Jen, iki kudu digocek kabeh tenan kok. Pak lho dadi gile setum ya Pak. Aku biyen Apa Mbah? bego. Aku men cilikanku sak semene iki. Sing marake rusak aku ki wong lanang. Oh, Lah wong dinabi seminggu aku langsung meteng. alah. Kamu kok dirusak kok keproman. Ayo Mas, ayo. Bener. Bener. Gandrung apa ora? Piye sinaranane? Matur nuwun.
ngobrol ra ono enteke nang tengah wengi. Awake dhewe yo ora nganggo sikil nganggo ndas ngono awake dhewe. Ora iki pun hak asasi manusia. Iya yo gandum dulu yo. Kondor. Wis ya sak ya sinarengan kondur ora wis entuk sangu wis nyenengke. Kuwi sangumu warga masyarakat jene pokoke ora lomo. Mugi-mugi warga masyarakat wonten ing mriki anggenipun pados rezeki saged lancar. Panjang yuswa. Murah sandang pangan. Dikang saged nimbali kula salto. Amin. Dewi salto ning Bali. Kali Nurli paus. Seremu juga. Gambar seremu. Iyalah. Lho nek aku kok nek duwe sawer nanti pasis opo? Pasis opo? Plero apa? Ya, kondur ya. Kondur. Saiki drama apa musik? Kondur. 3, 2, 1.
Pasar ilang kumandrange akeh anak
kidul